murwakane ngatur kasane kondo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun. Kasarasan kawilujengan katentremanan wis dawuh Gusti Kang Maha Wilasa mugi tansah jiwa kasarira para pepenen sepuh. Sesepuh aji sepuh ingkang sampun handhu kaping swateges pana ing pamawas lebda ingkang pitutuk luhur ingkang dadi nundi pundi. Konjuk sagung pangemban pangbating praja ingkang dados pandham-pandhame kula dasih para tamu kakung mewah putri ingkang dadi normatan. Puja estawa puja esti mugi tansah pinaringan dening Gusti Kang Maha Wilasa katite wonten ing kalodhangan siang punika kula dalah panjenengan sami saged makempal manunggal paring tambahing donga pangestu dumateng keluarga agung Bapa Sarina dalah Ibu Saryati Samyati samangke ingkang hanggari damel inggih menika ngunduh mantu Atmaja kinasih Bagus Fajar Nur Prasetya ingkang sampun jinantuk rami kalian Roro Ayu Oktavia Mawarni putrinipun Bapa Purwadi dalah Ibu Sri Purwanti ingkang dalem ngemplak RT sekawan RW gangsal Dono Hudan ngemplak Boyolali kanthi lulus raharja. Mugi teman-teman kali dadosna keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fid dini fid dunya. Amin amin ya rabbal alamin. Hangge kasinggihan katimbalan marsuwan ngabiyantara lumarsa kanca-kanca Fernanda Musik ingkang dipun sepuhi dening Mbak Ayu Ferry Fernanda ingkang mijil saking telatah manggung ugi sesarengan kalian konco-konco di BL Audio sesarengan ugi wahana video syuting kinanti kali Widyawati ingkang sampun sampeyan ganti sirga diri setunggal bagus tumbal badhe tuwakaken wiwit saking tengen piyambak menika wonten Mbak Ayu Nurita ingkang mijil saking telatah Nogosari Boyolali. Jaga pengko kalih ugi tasih leladan Boyolali sisih kilen wonten Mbak Ayu Martin Farera. Nggih kula piyambak kang asma Ki Gepeng Mas Jil sareng musra leladan Kartosura ngaturaken rumahan budaya lumantar sak kanca-kanca Fernanda musik gapraknya Indonesia. Yo
carane